galan maning. Nok wong ayu. Dalem Kang Mas. Kakang garepan belajar nakal ya Nok. Arep belajar nakal. Kakangnya garep atraksi ugal-ugalan. Sing hati-hati Kang Mas. Delang nak kakang garepan ngilang Nok. Bokatan ngedebuk sing dhuwur tower. Besti, kita di sini ya Besti. Waalaikumsalam. Ayo Nok Siti. Anggo bapane Eka. Yang punya Eropa. Wong langut. Bapane Eka wong langut Nok Eka sing ana ning Taiwan. Nok Eka sing ana ning Taiwan. Nok Eka sing ana ning Taiwan. Nok Eka, bapane Eka. Lamun arep Obat. rumah tangga bebeneran. Ayo bener masih dolanan. Aja nganti awan bengi keluyuran. Bapane Eka balik esuk. Bapane Eka mampu inungan. Alesane diajak wong langut meleka. Nok Eka sing ana ning Taiwan. Aku cek tali Nok bengi. Nok Eka sing ana ning Taiwan. Nok Eka kuno ji yang urang ake. Nok Eka pegat bisa sampai bis entok talake. Bapane Eka Iya bener. bulan rima bokatan uis kudune. Bapane Eka Iku mimi buana dalan. leno maning. Bapane Eka angger kaya sing dingin. Bapane Eka wong langut woi tetep bae gawe nyiksa ning batin. Nok minul Ayo bapaknya Melani. mimine Eti. mimine puana sayang. Terus mimine puana Nok Ajar, minul Nok. sini dong. Nok minul bapane Padil. Wong weringin bapane Padil. Wong weringin bapane Padil. Bapane Eka wong langut. Lara ati Nok Eka pengen ganti lagi. Priwi keturunan kang ditinggal kari wong langut maning. Asik. Nok Eka Bapak Nok Teh. Eka terus ngurupi rong Jualan juta Bapak Teh. setengah aja gini dia. Bapane Eka ora tahan nyangga penderitaan. Deleng Nok Eka sing ana ning Taiwan. Nok Eka coba kamari inungi landuga ugalane. Inget nih keturunan bapane Eka sing sayang. Lamun arep rumah tangga bebeneran ning Nok Eka awan bengi keluyuran. Balik padang canggeme mampu inungan. Alesane diajak bapane Eka melekan. Asik. Goyang Nok. Ahai studi Goyang Nok. Asik. sikat wir. Ibu cuci
Bapakne Ayu, Mbok Ayu sing Diodio Putri. Nok Eka tarik ora tahan nyangka Nok Eka sayang dileng sampean selalu ugal-ugalan coba maringi nungi lan ugal-ugalane embok Anton sayang Mbok Ayu Mbok Ayu sing Diodio Putri. awas batinnya biar juga kan tayem lamun Nah, Mimi Ayu susuk lah kang tayem dipesan ibu susuk jakang aja nanti kesuwun sing gue dua Bapakne Gibra.